Siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah an afana bi ulumi bi asrarihi bitarani amin ya rabbal alamin. Iki ngawiti ya. Ngawiti kitab enggal. Kitab lawas kita yang baru memulai. Kalau ini kalau share di grup, kalau sering butuh HP, ini dipencolot di mawon. Dipencolot makin di halaman gangsal. Kalau di halaman gangsal, kitab menjelaskan hukum-hukum toharoh. Kalau sing dhuwur niku namung muqaddimah mawon. Bisa jane harusnya dibaca. Tapi berhubung jenengan-jenengan gak maknani tadi ya cuma tahu aja. Jenengan maknani ngesai ngoten ya tahu aja. Berhubung jenengan gak ngesai ya gak tahu aja. Jadi kan menjelaskan hukumnya, yang ada penjelasan hukumnya yang mulai dan hukum-hukum toharoh. Jenengan yang wajib diketahui saja hanya yang halaman pertama di baris pertama bahwa kitab jenenge Fathul Qorib karanganipun niku Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Amah Syamsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i. Pengarang kitab Fathul Qorib. Cukup jenengan tahu niku. Dan harusnya tahu. Ini dihafal kalau tidak tahu pengarang. Ya tambah paham biasane paling tidak kirim hadiah Fatihah tawasul kepada beliau, nyambung sanad, nyambung ilmu dan pengetahuan yang kita dapat dari kitab karangannya beliau niki ya iso manfaat, bisa maslahat. Nah, ini yang cukup dengan tahu, yang perlu dengan tahu niku mawon. Kalau pencoloti ten halaman 5 nggih. Jadi syar-syaran kula. Kitab Ahkamut Thaharati. Tabun tawi iki kono kitab nerangake pira-pira hukume sesuci. Al kitab utawi lafaz kitab lughatan ing dalem lughoi iku masdar bimakna dhammi kelawan ngomong makna yaiku ngumpulake wal jam'i lan tegese ngumpulake. Istilahan lan utawi lafaz kitab ing dalem makna istilah iku ismun jeneng lijinjan jenis minal ahkam yang saking pira-pira hukum. Amal bab wa anapun utawi lafaz bab iku fasmun aran jeneng linawin kedene werna mim maka saking barang dakhala kang berpopo mantah tandalikal jinsi ing dalem mengkono jenis. Membahas lafaz kitab itu niku bahasa lugha itu bahasa Arab. Kalau jenenge masdar itu kata dasar, maknanya ngelompokno. Ini kumpulan beberapa hukum sesuci. Menurut istilah niku kumpulan atau jenis-jenis dari beberapa hukum. Wa taharatu anapun utawi taharah. Wa taharatu lan utawi taharah bi fathit ta kelawan fathai ta. Macane taharatu. Lughatan ing dalam makna wa iku an-nadzafatu bersih. Wa amma syar'an anapun utawi taharah ing dalam syara' iku fa fiya mongko iku tetep ing dalam taharah tafasiru utawi pira-pira tafsir utawi pira-pira papertelan kathiratan kang akeh. Minna kan iku setengah saking tafsir qauluh utawi dawuh ulama fi'luma tustabahu bi shalah. Dawuh fi'luma utawi taharah iku nglakoni ing barang tustabahu kang den supri atau kang den wenehake bi kelawan ma apa as-shalatu shalat. Ai min wudu'in tegese saking wudu wa ghuslin lan atus wa tayammumin lan tayamum wa izalatun najasatin lan ngilangi najis.
toharoh, tulisannya toharoh bi fathit ta, bi fathit to, di fathah niku artinya bebersih. Syara-syara niku banyak maknanya, tapi beberapa dari sebagian daripada pengertian yang toharoh ya ini ngelakoni sesuatu yang memperbolehkan, melakukan sesuatu yang menjadi diperbolehkannya sholat, melakukan sesuatu yang menjadi diperbolehkannya sholat, itu artinya toharoh. Melakukan sesuatu yang menjadi sebab diperbolehkannya melakukan sholat, yaitu nopo min wudu'in, isine wudu, huslin ku atus, tayamum min tayamum, terus izalatun najis, ngilangi najis. Amat tuharatu, anapun utawi tuhar bidomi kelawan doma itu iku fasmun jeneng, iku fasmun moko utawi jeneng iku li bagiatil ma'i, kedowene sekerine banyu. Lalek tuharo to'eti domah itu nama-nama air bahasanya. Walau makan semangsane ono apa alma banyu iku alatan dadi alat di toharoti kedowene sesuci istatroda krana nyeleni gulem sapa al-musannif li anwa ilmiyahi maring warnane pira-pira banyu. Kok tiba-tiba dibahas air, lengkap memang di bahasan awal ini bahasanya sesuci, karena memang alat untuk bersuci ini salah satunya nggih air. Makanya di sela-sela ini dhisik supaya paham, karena memang ada beberapa jenis air yang boleh untuk digunakan bersuci dan tidak boleh digunakan bersuci. Maka mongko dawuh sapa musannif al-miyahu allati yajusu ila akhirih. Al-miyahu utawi pira-pira banyu allati yajusu kang wenang. Apa al-miyah ayasih tegese sah, apa al-miyah ayasih tegese sah, apa tadhiru sesuci biya kelawan al-miyah iku sakumiahin pitu pira-pira banyu. Maus samai nyatane banyu kang tumurun saking langit, ai an-nazilu tegese kang tumurun minha saking as-sama. Wa huwa utawi an-nazil minha iku al-mataru banyu udan. Macam-macam banyu di kitab ini disebutkan ada 7 macam air. Dalam lafaz itu disebutkan ada 7 macam air yang bahasanya nanti ada bahasa air mutlak. Tapi intinya adalah air yang boleh atau yang sah digunakan untuk bersuci. Itu yang disebutkan di sini ada 7. Siji maus sama banyu udan. Pas terus ngoten sampean wudu atau bahkan mandi, ghusl itu boleh. Udan-udanan ngoten boleh. Asalkan nggih syarat dan rukunnya wudu atau ghusl itu terpenuhi. Kalau airnya mau sama nabi udan-udanan itu boleh, karena airnya jelas suci. Wa ma'ul bahri lan banyu segara, ail malihu tegese banyu kang asin, loro banyu laut, banyu segara. Nah, jenengan wis pas nang pantai niku di sholat kan ya wis kudune cukup di pantai saja, di laut saja, airnya pas disuci. Wa ma'un nahari lan banyu mili ing dalem pengawan, banyu mili dalam pengawan atau banyu kali, ayat al-khalu tegese banyu kang tawa, air tawar sing mili. Nah, artinya nggih banyu kali. Wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur, wa ma'ul aini lan banyu sumber, wa ma'ul thalji lan banyu salju, wa ma'ul barati lan banyu udan woh atau banyu embun. Ada 7 air, siji banyu udan, nomor loro banyu segara, nomor
nomor 3 banyu kali, nomor 4 banyu banyu sumur, nomor 5 banyu sumber, nomor 6 banyu salju, nomor 7 air embun. Di embun di godong-godong, ini bahasanya itu banyu udan muh. Nah, kira-kira bahasa embun itu kan sering di godong. Wajma'u lan ngumpulake hadis sab'ata ing ikilah pitu apa qauluka pengucap sira mana zala minas samai. Mana zala utawi hadis sab'ah iku banyu kang tumurun minas samai saking langit aw napa utawa nyumber minal arti saking bumi ala ayyi sifatin yang atas endi-endine sifat siji karena kang ono apa ayyi sifatin iku min asil khilqati saking asal kedadian. Di intinya dipatenkan, disimpulkan bahwa air yang turun dari langit dan keluar dari bumi, bagaimanapun kondisinya air itu, selama memang ya asale ngono kuwi, ya berarti sah atau boleh digunakan untuk bersuci. Jadi bagaimanapun kondisinya air, asalkan itu memang asale memang ya ngono kuwi. Kayak banyu laut kan ya wis pasti jelas gak mungkin banyu laut lagi, gak mungkin tahu kan. Mesti asin lah memang ya ngono kuwi kedadiane, ngono kuwi asale ya. Sumal miyahu nuli utawi pira-pira banyu iku tangkos dadi kabagi apa alamnya ala arbaati aksamin ing atase papat pira-pira tuntuman. Ahad wa utawi arbaat aksam iku tahirun banyu kang suci binafsi ing dalam awak dhewe nikmat mutahhirun kang nyucikake apa tahir dewe maring liyane tahir rumah rumah makruhin kang ora den makruhake apa istimaluhu gunakake ing mak atau ing banyu. Pembagiannya air memang dari 7 air yang sah digunakan berwudu atau bersuci. Sing 7 mang jelas sah, tapi dari 7 mang ternyata nanti ketika wis dimanfaatkan, ketika wis mau ikuti lepokno jeding dan lain-lainnya, itu akhirnya menjadi 4 bagian. Mau banyu udan sama tadai, terus sama netek di jeding, atau banyu sumur sing diunggahno, atau banyu sumber sing dilekno dan macam-macam diadai di jeding lah, itu akhirnya dibagi berdasarkan sifatnya ada 4 pembagian. Yang pertama nih bau tohirun mutahhirun, suci dan mensucikan. Dalam zatnya memang suci dan bisa digunakan untuk mensucikan perkara yang lain. Dan juga ghairu makruhin istiqmaluhu, tidak makruh menggunakannya. Karena nanti ada air yang makruh digunakan untuk bersuci. Seperti ini, ya suci, ya mensucikan, tur ya ora makruh. Wahwa utawi tahirun mutahhirun ghairu makruhin iku al-ma'u banyu al-mutlaq kang den mutlaka kan den mutlakake angkoyidin saking ando saking koyid lazimin kang tetep. Walayadur muka orang bayani apa al-koyid al-mufaq kang kapecat kapokon kama ilbihri koyo banyu sumur fi kauni dalam anane ma'ul bihri iku mutlakon aran banyu mutlak yang jelas yang dinamakan atau yang masuk kategori ini tohirun mutahhirun ghairu makruhin adalah bahasane air mutlak. Air mutlak ini kok air nopo? Ya banyu bahasane kan. Kok bahasane mutlak ya air murni, ya banyu. Diarani banyu. Tidak ada qaid apapun bahasane. Ini an qaidin.
mutlaku an qayyidin lazimin, terbebas dari qayyid apapun, terbebas dari syarat-syaratnya. Kalau jenenge ya bahasane ya banyu, makanya bahasane air murni ya wis banyu. Tidak ada nama lain atau tidak ada imbuhannya, banyu seger, banyu apa ono ya pokoknya banyu, itu namanya air mutlak. Karena nanti ketika bercampur dengan zat lain, ketika wis gak murni bahasanya kan akhirnya jadi berubah namanya. Ya akhirnya kalau yang air murni ya banyu, karena itu yang mutahhirun ghairu makruhin. Kan ini lo fala yadur al qaidu al mufaku. Makanya ini kono masih masuk dalam kategori air mutlak, yakni banyu sumur, karena memang status atau penamaan air sumur itu kan hanya qaid, hanya nama apa ya, nama perjelas, untuk memperjelas saja, bukan berarti mensifati nama atau bukan mensifati air itu banyu sumur, enggak ya, hanya untuk memperjelas bahwa air itu dari sumur, bukan berarti itu sifatnya. Akhirnya dimaksud qayyid lazim itu ya tidak akan bisa berubah, jadi bukan air murni lagi lah. Air sumur kan tetap murni air, sumbernya dari atau asalnya dari sumur. Pasal utawi kang nomor loro ikut tahirun banyu kang suci, mutahhirun kang nyuciake, tapi makruh kang den makruhake apa istimaluhu gunake mak fil badane ing dalam badan, la fitau bi ora ing dalam tuntun. Bahwa tawi ma tahirun mutahhirun makruhun iku al ma'u banyu al musyammasu kang den panasake srengeng, ail musak kalau tegese den panasake bitaksir syamsi kelawan nglakutine srengenge fi ing dalam musakhon. Nah, yang kedua, pembagian yang kedua yakni airnya suci mensucikan, tapi makruh digunakan untuk badan bahasanya, tidak untuk pakaian. Napa niku yakni wa huwa al-ma'u al-musyammas, air yang dipanaskan matahari, yang terkena athar, terkena bekase panase srengenge. Sing kaya apa wae diteruskan, wa inna ma yukrahu angin pastine den makruhake syar'an dalam syara'. Kubi kutrin ing dalam perjajahan, harin kang panas apa kuter, fi inain ing dalam wadah, muntabiin kang nrimo kepalu, illa inai nabdaini angin wadah saking emas lan perak, li sofai jauhari krono beninge kahanane nabdain. Nah, dimakrohkannya seperti status si air suci yang mensucikan kok kena panas srengenge, itu sing dimakruhno sing kaya apa niki statusnya niki dalam syara adalah status air tadi ada di daerah yang sangat panas, sing memang daerah-daerah panas, dan airnya memang berada di dalam wadah yang terbuat dari besi, kecuali emas dan perak, jadi berbahan besi, bisa kalian di tong lah, jadi banyu di jero tong, yang mana posisi daerahnya juga daerah panas. Di banyu ini ada di jero tong, di jopone omah, tapi syaratnya juga wilayahnya wilayah panas. Kenapa? Karena ya kita tahu jelas ketika bahan besi kalau tidak ada banyu terus kena panas, itu otomatis kan bahan besinya menjadi terpapar bahan besinya lah. Airnya tadi kan terkena zat besinya, sehingga ketika digunakan untuk pakai untuk badan
akan punya pengaruh atau efek yang tidak baik. Bisa jadi lek sing gak tawar atau gak tahan ya iso belang merusak kulit. Makanya ini kok dikecualikan ketika wadahnya berupa emas dan perak. Mereka lek emas dan perak tidak akan mengkontaminasi airnya, sehingga ya aman insya Allah. Seumpama digawe di awal. Tapi lek lain emas dan perak ya itu rawan terjadi kontaminasi airnya. Makanya gak oleh digunakan untuk atau makruh statusnya digunakan untuk bersuci. Kamu gak oleh ya lek kepaksaan ya oleh ayo statusnya hanya makruh. Wa idza barudalan nalikane wis adem diterusan ini kok nggih. Jadi air yang terpanas, air ma'ul musyammas wa idza baruda nalikane wis adem apa ma'ul musyammas zalat mongko ilang apa al-karahatu kemakruhane. Jadi airnya tetap boleh digunakan untuk bersuci tapi statusnya makruh. Lah lek wis gak panas ya malah hilang makruhnya. Fakhtar lan milih sapa An-Nawawi, Imam Nawawi adamal karahati ing ora anane makruh mutlaqon halih. Imam Nawawi itu memilih atau mengeluarkan pendapat tidak ada kemakruhan untuk air musyammas. Yang mutlak versinya Imam Nawawi itu tidak makruh. Wayu krohulan dan makruhake aidan halimale apa syadidus sukunati banyu kang banget panase wal buru dadilan banget ademi. Juga dimakruhkan juga niku berwudu atau bersuci menggunakan air yang sangat panas atau sangat dingin. Terus wal kismu tawi bagian apa itu kang nomor 3 iku tohirun banyu kang suci finafsi dalam awak dhewe ini tohir ghairu mutahhirin kang ora nyucikake apa alma li ghairi maring liyane alma bahwa tawi ma utahhir ghairu mutahhir iku alma banyu al musta'mal kang den gunake fi raf'i hadasin ing dalem ngilangi hadas au izalatin najasin utawa ngilangi najis ilam yataghayyar lamun ora dadi awah apa ma'ul musta'mal walam yazid lan ora tambah apa wasnuhu timbangane ma'ul musta'mal ba'dang fisoli ing dalam sawise pisahe ma'ul musta'mal amma saking barang kana kang ana apa ma ba'da dibari ma ing dalam sawise milang-milang ing barang yatasyarrabu kang resep ing ma apa al-maghsulu barang ting basuh minal ma'i bayani saking banyu. Yang pembagian yang ketiga yakni air yang suci tapi tidak bisa digunakan untuk mensucikan. Tidak bisa digunakan untuk mensucikan. Yakni apa? Al-musta'malu, ma'ul musta'mal. Air yang sudah digunakan untuk bersuci. Bersuci ini salah satu disebutkan menghilangkan hadas atau menghilangkan najis. Lah statusnya bahasanya tidak bisa mensucikannya tadi disyaratkan illam yataghayyar walam yazid wasnuhu. Jadi ketika air mustakmal tadi memang tidak berubah, tidak berubah sifatnya bahasanya. Jadi banyu mustakmal itu ketika tidak berubah sifatnya dan tidak bertambah timbangan jumlahnya literannya kan, di liter air kan liter
ketika mari digunakan untuk rofil hadas, ngilang hadas atau ngilangin najis, terus apa jumlahnya tidak bertambah, karena kan bisa jadi ketika najisnya berupa najis cairan terus digunakan bersuci, nilalah kok malah tambah walaupun ya mililiter, nah itu tetap berbeda status. Nah itu statusnya air ini masih diarani ma'ul mustakmal, maksudnya anakmu. Jadi ketika dia tidak berubah dan tidak tambah, ini statusnya airnya tetap suci tapi tidak bisa mensucikan. Lek enggak berubah, ini sudah berubah nama lagi, bukan ma'ul mustakmal lagi. Kok digunakan ngilangin najis terus akhirnya malah berubah, mau najisnya berupa getih darah, kok dilalah tadi akhirnya airnya berubah jadi merah mergo kena getih tadi, lah itu bukan ma'ul mustakmal lagi, sudah nanti akan ada nama lain. Ma'ul mustakmal itu adalah air yang sudah digunakan bersuci dari hadas dan najis tapi tidak berubah sifatnya dan tidak tambah timbangannya, jumlahnya bahasanya. Lalu itu berubah, nah niki ono jeneng maneh, makanya niki ono terusan itu. Wal mutaghayyiru lan banyu kang owah ayo min hadzal qismi, tegese iku setengah saking ikilah pembagian, yakni bagian yang nomor 3 tadi. Alma utai banyu al mutaghayyiru kang owah apa alma iku ahadu ausofi, salah sijine sifat ma bima kelawan sebab barang ai bisyai'in tegese kelawan sebab wiji-wiji kholatotu kang nyampuri apa ma ing ma'ul mutaghayyir minat tahurati kang saking pira-pira barang kang suci taghayyur kelawan ora owah yamna kang nyegah apa taghayyur itlaqas mil ma'i kelawan mutlake jenenge banyu alahi ing atase al ma'ul mutaghayyir fa innahu musatamil ma'i kutahirun, banyu suci ghairu tahurin kang ora bisa nyucikake. Nah, ini. Terus pembagian yang berikut yang masih masuk dalam pembagian ketiga, yakni air suci yang tidak bisa mensucikan. Salah satunya adalah air yang sudah berubah sifatnya disebabkan oleh sesuatu atau bercampurnya dengan sesuatu yang sama-sama suci. Di pembagian ketiga kan air yang suci tapi tidak bisa digunakan untuk mensucikan. Di sini salah satunya sudah disebutkan air mustakmal, yaitu air yang sudah digunakan untuk bersuci dari hadas dan najis. Terus air yang berubah sifatnya karena bercampur dengan sesuatu yang suci, yang merubah bahasanya taghayyuran yamna'u itlaqas mil ma'i alaihi, yang perubahnya tadi sudah menghilangkan kemutlakan air itu. Contohnya napa? Nah, contohnya nek ngarepe jenengan niku banyu dicampur karo kopi, dicampur karo teh. Nah, kan akhirnya namanya sudah tidak lagi air rasanya, bukan lagi air murni katanya. Nah itu statusnya suci, kalau gak suci sama nungguin najis kabeh gitu. Statusnya airnya suci tapi tidak bisa digunakan untuk bersuci. Terusane hisi yang kana iku bangsa ketinggal anane apa taghayyur awahima au takdirian utawa kan bangsa ngira-ngirake kan ikhtalata kaya ento dadi campur bil ma'i kelawan banyu apa ma barang yo afikuhu kang nyocoki apa ma ing al mutaghayyir
disifati ing dalam sifati ma kama ilwardi kaya banyu mawar al mungkoti kang wis pekot apa al mungkoti raihati kang wis pekot gondone wal maul mustamali lan kaya banyu al mustamali kang mustamal. Nah, tadi jadi air yang tidak bisa digunakan bersuci adalah air yang berubah sifatnya. Nanti terus baik perubahan sifatnya tadi jelas koyok kopi niku, koyok kopi, koyok teh itu kan jelas perubahan sifatnya, jelas warnanya jelas berubah, rasanya juga berubah, bahkan kontonnya gitu berubah. Takdirian utawa perubahannya hanya sebatas bisa dikira-kira saja. Contohnya ini ketika air tersebut bercampur dengan sesuatu yang sifatnya hampir sama dengan air sing murni tadi. Jadi ono barang suci sing nyampuri banyu murni. Contohnya kama ilwardi al-muqati raihati au awal ma'il mustamali. Contohnya kayak banyu mawar sing wis ilang ambune. Jadi kok dilala ono banyu mawar, banyu kum-kumane godhong kembang mawar itu kan wangi tuh airnya. Nah kemudian ketika sifatnya air mawar tadi sudah hilang, yakni baunya hampir hilang, terus bercampur dengan air murni, maka air murni tadi menjadi ma'un tohirun ghairu mutahhirin. Karena niku perubahannya hanya bisa dikira-kira saja. Tapi nanti ada syaratnya lagi nih kan. Fa'ilam ya'na mongko lamun ora nyegah apa taghayyur itlaqas mil ma'i ing mutlaqe jenenge banyu alaihi ing atase al mutaghayyir bi angkana kamare ya kelawan yen to ana apa taghayyur wahi al mutaghayyir bi tahhir sebab barang kang suci iku yasirun kedhik apa taghayyur au bima utawa kelawan barang yuafiku kang metu ya ma alma banyu fi sifati ing dalam sifati alma aku tiro lan den kira-kira ake apa ma mukhalifan ing kang beda ing barang kang beda bedani walam yughayyirul hali ora ngowahake apa ma falam yaslubu mengko ora dedel apa ma tahuratiya tahuriyatahu ing oleh sifat nyuciake alma bahwa mengkoto emak iku mutahhirun nyuciake li ghairihi maring liyane alma. Jadi tadi saya contohkan ketika air mawar bercampur dengan air murni, maka air murni tadi menjadi suci tapi tidak mensucikan. Lah tapi kalau ketatwinnya mana? Ketika air mawar atau air mustakmal tadi bercampur dengan air suci, air murni, tapi air murninya tadi tidak berubah sifat, artinya air mawar, anggap aja air mawarnya tadi cuma sedikit, yang otomatis perubahan dari air murni tadi tidak terlihat, sifatnya ya tetap seakan-akan itu tidak berubah sama sekali, tetap murni air, tetap bening, tetap jernih, tetap seger, maka ya bisa dipastikan bahwa air murni tadi tidak berubah sifat, maka ya air murni tadi tetap bisa dinyatakan sebagai air suci mensucikan. Jadi intinya tidak bisa mensucikannya air suci tadi ketika sifatnya berubah. Sifatnya air itu ono telu, warna, rasa dan bau. Pahtarazalan bermuksa sapa musannif bikoli kelawan dawuh khalatahu ing dawuh khalatahu antahirin anitahiri saking panakang kang suci al mujawiri kang nyandingi apa lahu maring alma fa innahu satamane mak
iku bakin tetep apa alma ala tahuriyatihi ing atase sifat oleh nyucikake apa alma walau kan senajan ana apa ataghayyuru oleh ama iku kathiron akeh. Nah, berbeda bahasanya dengan bahasa campur, yakni nyandingi. Jadi akan ada sesuatu perubahan air ketika banyu suci, banyu resik, banyu murni mang saman sanding ambil sesuatu yang suci atau gak suci lah anggap baik, tapi dia punya sifat kuat. Contohnya parfum, atau mungkin wali ada parfum apa lah sing mambu enak lah kayak batang lah kayak nah, dilala air tadi bersanding ambil batang. Ini biasa nih air itu secara tidak langsung ikut bau, padahal gak campur, sama sekali tidak bercampur. Airnya pasti secara tidak langsung itu mambu batang. Sama coba lah gak percaya, tikus lah misalnya tikus sama sanding no ambil banyu gak gelas, pasti sifatnya air tadi ikut berubah. Mambu maksudnya mambu batang atau walaupun sama cukup wis sama kau ngalih, tapi lah sama carno suwe ya balik hilang ampun. Tapi seketika itu air itu pasti mambu batang walaupun gak bercampur batang. Lah secara proses yang seperti itu ini versinya Senef, makanya dikecualikan ketika statusnya cuma hanya menyanding, bahasanya ono di samping tapi niku merubah sifat air walaupun perubahannya banyak, niku tidak merubah status kesuciannya air. Ini tetap diarani air suci mensucikan walaupun berubah rasa nih, berubah bau, tapi karena dari awal air ini sudah jelas air mutlak, air murni, karena tidak bercampur bahasanya. Berubahnya karena hanya sebatas nyanding. Ini tidak iso merubah sifatnya. Maka talan iku kaya mengkono ma'ul mutaghayyir, al mutaghayyir itu banyu kang owah bimukhaliti kelawan sebab campuri perkara layastan kang ora bisa semuge apa alma banyu andu saking mukhalitin katinin kaya antun tuh lapin lan ganggang wa malan barang fi makori kang tetep ing dalem gone alma wa mamarihilan gon liwati alma. Pun halnya sama, air bisa dikatakan suci mensucikan ketika air tersebut bercampur dengan sesuatu yang memang tidak bisa dihindari oleh air. Salah satunya lumpur atau lumut, dan juga bahasanya tempat atau tempat menengi atau tempat lewatnya, ya kayak di kali ngeliwati apa lemah kan tadi budak kayak udan lah. Itu kondisi bagaimanapun ketika air itu bercampur dengan sesuatu tadi, campur memang sesuatu perkara yang memang tidak bisa dihindari oleh air. Ya memang salah satunya endut, lumut itu kan ya bagiannya air, maksudnya memang ya kayak apa banyu ya mesti bakalnya ketemu lumut. Lah itu masya toh lumutnya akeh atau sampai campur karo endut sampai coklat, itu air itu statusnya tetap suci mensucikan. Ya benjak terus tahu takut kan, ketika air meneng terus ngelumut, nah itu masuk sampai hijau ya apa, air itu tetap suci mensucikan. Sama juga ini terus wal mutaghayyiru lan banyu kang owah itu ilmukti kelawan suwene meneng pa indahu mungko sak temene mutaghayyir betul muksi iku tahurun banyu kang nyuciake. Sama juga nih kalau banyu meneng bondi apa di kentong lah, di nopo lah, pasti berubah sifatnya. Mau kadang banyu ini rotok-rotok amis ya karena kena lumut salah satunya, itu tetap suci mensucikan.
tidak bercampur dengan perkara sing najis loh lagi. Ini kan banyu benang atau banyu kali memang ya memang percampurannya hanya yang disebutkan tadi, tidak bercampur perkara lain lagi. Nah, terus wal kismu tadi kan nomor atau bagian Arab bukan nomor 4 iku maun banyu najisun kang najis ay mutanajisun tegese banyu kang kena najis, bahwa utawi mutanajis iku kismani ana rong werna. Ahaduhuma utawi salah siji kismani iku qalilun maun najis kang kedhi, bahwa utawi qalil iku alladzi banyu iku alladzi maun najis kang manjing fi ing dalem maul qalil apa najasatun najis taghayyara padha kawah apa maun najis amla utawa ora, bahwa hal utawi maul qalil ai wal hal tegese utawi tingkah iku ana satemene maul qalil iku maun banyu tuna kullataini kang sami sore rong bola. Yang terakhir pembagian keempat di macam-macam banyu disebutkan ana tahur mutahhir, ana tahir makruhin, tahir mutahhir tapi makruh, ana sing maul tahir tapi gak mensucikan. Yang nomor 4 jelas ini maknya tidak suci, yang diarani maun najis, banyu kena najis. Banyu najis itu dibagi lagi menjadi 2, siji sing kedhi. Banyu sing kedhi yaitu banyu sing kelebonan najis, baik berubah rasa, berubah sifat ataupun tidak. Diarani kedhi karena niku statusnya adalah dunakul latain, kurang dari 2 kolah. Kok ono banyu yang status yang jumlahnya kurang dari 2 kolah kok kena najis, itu berubah ataupun tidak sifatnya tetap diarani banyu najis. Wa yustasna dan jaba'ake min hadzal kismi saking ikilah bagian apa al-maitatu padang allati la dama kang ora ana getih iku lah keduwene maitah sailun kang mili apa sailun kang mili apa damul maitah inda qatliha ing dalem alikane mateni maitah aw syaqi utwin utawa nyuwek ing anggota minha saking maitah atu babi kaya laler ilam tutroh nalikane ora nyemplung apa maitah fi ing dalem maul qalil walam taghyirhu lan ora ngowahake ilam tutroh alamun ora den cemplungake apa maitah fi ing dalem maul qalil walam taghyirhu lan ora ngowahake ing maul qalil. Ini banyu sing kurang dari 2 kolah itu diarani kena najis, diarani kok kecemplungan najis berubah sifat ataupun tidak tetap diarani mutanajis, tapi dikecualikan ketika sing mlebu najisi adalah batang atau sesuatu yang tidak punya darah. Bukti apa-apa no ya kepiye contohnya kaya laler. Bila sing gede kaya cecek, nah itu kan beda. Bila cilik kaya laler, kaya semut kan ketika nyemplung. Tapi syarat ini kuno ilam tutroh fihi walam taghyirhu. Syarat ini kuno memang orang sengaja dicemplung. Oh, dicemplung no ya malih beda cerita. Laleri kecemplung maksudnya. Laleri sama cemplung no ya malih beda. Maka dalam niku kaya mengkono maun najis. Maka dalam niku kaya mengkono maitah laler memang salah satunya an-najasatu utawi najis allati la yutrikuha kang ora bisa nemu
apa atorfu peninggal kang mejono. Termasuk juga ketika air tadi kecemplungan najis, ya jelas najis nggih, tapi tidak terlihat mata umum, mata telanjang. Mau getih tapi mek tetes kan akhirnya gak ketoro, terus ya zaman pentel ngono ya tidak berubah sifatnya airnya, ya bahkan ya gak ketemu di ketiye getih tapi mek tetes, sedangkan airnya ya kira-kira nih saember kan berarti kurang dari 2 gula, ember cilik lah, ember tanggung, tapi getih mek sak tetes. Nah itu ketika najisnya memang tidak bisa dilihat dengan mata biasa. Fakulun mengkotai saben-saben suci minum makan saking maitah batang laler dan getih sing najis sing gak ketara, sing gak bisa dilihat tadi, iku la yunajisu ora najisake apa kulun min huma alma'a ing banyu kang coer, barang cair. Wa istasna terjapake aidul halil malih apa suwarun pira-pira contoh madkuratun kang tutur fil maksudotane ing dalam pira-pira kitab kang luwih luas, kang luwih ombo, dan masih banyak lagi pengecualiannya. Jadi salah satu contohnya kan tadi toh ono laler, ono semut, ono terus niku getih sing mek tetes di ember lah. Nah, tapi contohnya masih banyak lagi yang air tadi masih bisa digalak, masih belum kategori air mutanajis. Masih penjelasannya masih banyak. Ini contohnya hanya disebutkan 2 saja. Wa syarulana wa hisara sab musannif fil qismi mari bagian atani kang nomor 2 minal qismi kang saking bagian ar-rabi kang nomor 4 dikali kelawan dawuh musannif au kana kathiran kullataini au kana utawa ana apa alma iku kathiran banyu kang akeh kullataini tegese rong kullah fa aksara ka halil akeh fataghayyara moko dadi awah apa alma yasiran kang kedhi au kathiran utawa kang akeh. Terusane kan tadi ketika air kurang dari 2 kullah kecemplungan najis itu menjadi air mutanajis, berubah sifat ataupun tidak, bahasane pokoknya kecemplungan najis, genah kecemplungan najis, jelas najisnya bahkan jelas terlihat, ya berarti diarani air mutanajis. Tapi ketika airnya lebih dari 2 kullah, yo ada syaratnya begini, fataghayyara yasiran au kasiran. Jadi bisa disebut, bisa diarani jadi air mutanajis ketika jelas berubah sifatnya, baik sifat perubahannya terlihat banget ataupun ya mesak titik lah, syukur berubah, pokoknya jelas berubah loh, walaupun mek titik berubahnya bong cara pari bening terus rotok budak amarga cemplungan batang, walaupun 2 kullah lebih tetap mawon itu diarani mutanajis. Tapi tidak berubah sama sekali, kok airnya berubah, airnya di atas 2 kullah kecemplungan najis, nah itu mboten masuk kategori air. Wal kullatani utawi rong kullah iku khamsu mi'ati ridlin 500 ritel Baghdadiyin kang bangsa negara Baghdad takriban saking arah parke bil asah ing atase kaul asah bima ing dalem mengkono khamsu mi'ati ridlin waritlu utawi sak ritel al-Baghdadi kang bangsa Baghdad inna Nawawi ing dalem mungguhe Imam Nawawi iku mi'atun wa samaniyatun wa isruna dirhaman 128 dirham wa arba'atu asbi dirhamin lan punjul rong prapat.
seprapat dirham. Tarokalan ninggal sapa al musannif kisman ing pembagian khamsan kang nomor 5 bahwa atau kisman khamsan iku al ma'u banyu al mutahhir kang nyucikake apa al haram kang haram apa ma'ul mutahhir kal wudu kaya wudu bimain kalawan nganggo banyu maghsubin kang den gosok au musabbalin atau kang den cawesake lisyirbi maring den minum. Lagi gak dibahas pembagian air yang kelima, yakni air yang suci dan mensucikan, maksudnya ya, air yang suci dan mensucikan tapi haram digunakan. Contohnya apa? Contohnya kayak banyu sing oleh gosok atau oleh nyolong, atau air yang disediakan untuk minum. Khusus untuk minum bahasanya. Dan ada di beberapa tempat ya memang airnya orang kanggo wudu, kanggo minum. Kalau bahkan mungkin ya ono banyu dewi kayak itu. Terus dengan pola-pola wudu nggih banyu sing kayak ngombe lah itu haram. Kecuali memang tidak ada air lagi, memang adanya air ya mau kuwi ya lain. Tapi kalau ketika sudah jelas-jelas ono banyu sing kanggo ngombe karo banyu sing digawe wudu, dengan pilih wudu kayak banyu sing digawe ngombe lah ini haram. Prakteknya ngoten. Beda cerita lah kayak nanti kalau cerita kayak pancing ketika perjalanan ke gunung itu kan memang dia bawa bekal air itu untuk keseluruhan, yang ngombe, yang mungkin ketika butuh sholat ya kayak sholat, butuh sesuci ya ketika sesuci buat mari pipis atau buang air besar lah, memang ya untuk semuanya fungsinya lah itu lain, tidak ada istilah haram berarti. Yang dimaksud haram kan itu memang jelas-jelas ada air yang disediakan untuk minum dan ada air yang disediakan untuk wudu. Faslun fi dzikri syai'in ila huna wallahu ta'ala a'lam. Berarti